Gongso wis kepareng munyo pratandha tasih nglajaken beksan tayub malih. Monggo ingkang pangreng nderekaken minangka panglarih saha pangaripun para wedal sampun tungkap dalu. Monggo kakung mriki ben sak remene mriku pengin arep cedhak karo Didenok ya. Yo sampore. Cangkep. Yo. Sing sayo ramane kiwe yo jangkau rimas cinta saupama ngetan bali ngulon apa setyane kelakon amin Allahumma wong manis sing sayo sing rekon lali-lali wong tresno ra bisa lali papat saklimane bela rakyat sak negarane dijaluk ya ngono lali. ya kunis ya rama kunis nenis bicarane jroning kening pinatot halo lawani rama timun segarane ayo dibangun Rumah keluargane Bangun rumah tanggane. aja do bubrah kaya saya ngomong iki lho ya rama ramane dewe sembah yen lamento tatya laku 10 terus 11 yen kowe selingkuh tetep tak balas boten nggih Pak Ngancem ya terus balas. Temayang sawah tunda katampan Nonton tayub. delok tayub yo delok tayub nang
balak balak blango gone Mas Yaimin Basuki Rahayu nonton tayang to dados ayo nenek nono ayo bonange sing banter oh lo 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 nonton tayub wanci surat katon guyub Prasutresna prasutresna padha ngiping jaluk gendhing jejeg etan jejekitan sinangga anut irama mas ya mas ya kena ngiping nanging ora bareng sanding megal megal megal-megal uga ora bareng senggol ya mas ya dia ya digoyang goyang-goyang kabeh nyawang goyang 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 ngiping pengen sandeng goyang goyang yang goyang minggal pengen senggol ade goyang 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 muser kabeh klangur nyoto nyata sayekti beksan tayub dalu niki enak tenan ya Manis oh lumaksana nonton tayub wanci suruh katon guyub Prasutresna Prasutresna padha ngibing lan jaluk gendhing jejekitan jejekitan sinenggaan nut irama kena ngiping kena ngibing nanging ora pareng nyanding megal-megal megal-megal bablas si kucing mas karepe kepengin nenggol si kucing si mas bablas si kucing tak monom jiro monom jiro monom jiro monom jiro monom jiro Sredro mas monom jiro oh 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 iya monggo bu dek mau dek mau bengi terus montang manting sok tau tanpa turung yo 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 tansah kisian marga elek amarga eling Suwok. basa manding mutiara dedeke rancir kuning sembah nuwun sik